Muhyiddin Yahya An-Nawawi sumala jami' wal awliya ulama sudugiri minhum ila Sulaiman ke ulama rahatin mane Kira Samir Hatim ke Bahar ke Dahlan ke Nawawi ke Abdul Azim ke Abdul Jalil Kira Hasan Nawawi ke Nawawi ke Sya'ban ke Syarah Nawawi ke Nawawi Hasan Larahi ke Ghazir Hasan sumber ke Abdul Alim wa ila usul sumber jaman kubur usul al-marhum Haji Muhammad wa ila al-marhum Alfin sumber al-marhum Haji Aisyah sumber al-marhum Haji Hasan al-marhum wa ila jami'i talabati pondok pesantren Dzakaran unsa rahmatullah alaihim Allah ja'alhum min ibadillah salihin salihat bijahina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bihaqqi sirri asraril Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sabi wal khamsun fil qana'ati wal afafi wal iktisad fil ma'isyati wal infaqi wa dhammi su'ali min ghairi daruratin. Al-babus sabi wal khamsun utawi bab kang kaping seket pitu Al-babus sabi wal khamsun utawi bab kang nomor seket pitu fil qanaati iku tetep ing dalem martelaken sifat qanaah fil qanaati iku tetep ing dalem nerangaken sifat qanaah sifat qanaah menerima dengan rela hati atas rezeki yang ada qanaah fil qanaati iku tetep ing dalem martelaken sifat qanaah apa menerima dengan rela hati atas rezeki yang ada itu qanaah wal afaf lan harga diri wal iktisad lan sederhana fil ma'isyati ing dalem penguripan fil ma'isya wal infaq lan nginfakaken fil qanaati iku tetep ing dalem martelaken sifat qanaah wal afaf lan kreksa jaga harga diri wal iktisad lan sederhana fil ma'isya ing dalem kehidupan fil ma'isya ing dalem penguripan wal infaq lan belanjaaken lan nginfakaken wa dhammi su'alan den cacatin jaluk wa dhammi su'ali lan den cacatin jaluk min ghairi daruratin saking tanpa darurat wa dhammi su'ali lan tinotone jaluk min ghairi daruratin saking tanpa darurat al babus sabi wal khamsun utawi bab kang kaping 57 iku fil qanaati iku tetep ing dalem martelaken sifat qanaah menerima dengan rela hati atas rezeki yang ada nerimo fil qanaati ing dalem nerimo wal afaf lan keraksa atau menjaga harga diri wal iktisad lan sederhana fil ma'isya ing dalem penguripan tidak terlalu boros tidak terlalu ngirit wal infaq lan belanjaaken atau nginfakaken wa dhammi su'ali lan den cacatin jaluk oleh jaluk min ghairi daruratin saking tanpa darurat kalau darurat kalau tidak minta mati boleh tapi kalau masih tak darurat maka minta tidak diperkenankan wa dhammi su'ali lan den cacatin jaluk oleh jaluk min ghairi daruratin saking tanpa darurat darurat itu kalau tidak makan mati kalau tidak makan mati boleh makan bangkai in apa bagaimana ayat Qur'annya itu min ghairi daruratin saking tanpa darurat famanit durra ghaira baghi wala adin fala isma alaih kalau darurat, kalau tidak makan, mati. Walaupun ular, makan dah apa-apa. Darurat namanya. Darurat itu tingkatannya sampai mati itu. Kalau tidak makan, mati. Darurat namanya. Min ghairu daruratin saking tanpa darurat. Qala Allah Ta'ala dawuh sallallahu ta'ala. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Wa ma min dabbatin. Lan ora ana utawi binatang. Gemermet bahasa Jawanya.
Wa ma min dabbatin lan ora ana utawi hayawan atau gumermet atau binatang fil ardi kang tetep ing dalam bumi. Wa ma min dabbatin lan ora ana utawi binatang fil ardi kang tetep ing dalam bumi illa 'ala Allah. Angin iku dadi tanggungane Allah rizquha apa rezekine dabah. Illa 'ala Allah angin iku dadi tanggungane Allah rizquha apa rezekine dabah. Wa ma min dabatin lan ora ana utawi kegeremetan atau kegeremetan fil ardi ing dalam bumi. Ora ana utawi hayawan utawi binatang fil ardi ing dalam bumi illa 'ala Allah angin ing atase Allah. Angin dadi tanggungane Allah rizquha rizkini daba illa 'ala Allah angin dadi tanggungane Allah rizquha rizkini daba. Binatang yang ada melata di bumi rizkinya ditanggung oleh Allah. Wa qala ta'ala lan dawu subhanahu ta'ala lil fuqara alladziina usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya aminat ta'affuf ta'rifuhum bisimahum wa la yas'aluna an-nas ilhafa. Lil fuqara'i ay as-sadaqatu lil fuqara. Utawi pira-pira sedekah iku lil fuqara, iku kaduwi pira-pira wong fakir. Utawi ay as-sadaqatu lil fuqara, utawi sedekah, utawi pira-pira sedekah iku lil fuqara, iku tetep kaduwi pira-pira wong fakir. Alladzina kang ora wong akeh, nyatane wong akeh usiru kang den sengker, kang den tahan sapa alladzina fisabilillah ing dalem bela ing dalem perang bela agamane Allah. Alladzina wong akeh siru kang den tahan, kang den sengker sapa alladzina fisabilillah ing dalem perang bela agamane Allah. Pekerjaannya hanya perang tok, termasuk apa? Kalau di dalam kitab lain itu saya lihat di tafsirnya itu termasuk cari ilmu. Masuk itu. Lil fuqara ay utawi sedekah iku lil fuqara iku tetep kaduwe pira-pira kada wong fakir. Alladzina nyatane wong akeh usiru kang den sengker, kang den tahan sapa alladzina fi sabilillah ing dalem bela agamane Allah. Sedekah itu arahnya diberikan kepada orang fakir. Siapa orang fakir? Adalah orang yang dirinya hanya membela, hanya ditahan, hanya dikhususkan untuk membela agama Allah. Kalau dulu berperang terus keadaannya itu. Nah itu berhak untuk menerima sedekah. La yastati'una kang ora iso sapa alladzina darban ay safaron ditijaro. La yastati'una kang ora kuwasa, kang ora iso. La yastati'una kang ora kuwasa sapa alladzina darban ing lunga kanggo dagang. Mau berdagang, mau buka toko ndak bisa. Kenapa? Karena sibuk dengan berperang atau sibuk dengan mencari ilmu. Maka itu boleh menerima sedekah. La yastati'una kang ora kuwasa, kang ora mampu, kang ora kuwasa sapa alladzina darban ing lunga ai safaron ditijaro. Daraban ing lunga kanggo dagang fil ardi ing dalem bumi. Waktunya ndak ada untuk berdagang. Kenapa? Berperang terus atau ngaji terus, itu boleh nerima zakat. Daraban ing lunga ditijaro. Ya sabu nyongko atau nyono hum ing alladzina. Ya sabu nyono atau nyongko hum ing alladzina sapa al jahilu sapa kang ora weruh. Al jahilu sapa kang ora weruh ya sabunyono atau nyongko hum ing alladzina. Al jahilu sapa wong kang ora weruh disangka mereka itu agniya ing pira-pira suki menatafub saking garaksa ora jaluk-jaluk, menatafub saking garaksa ora jaluk-jaluk. Ya sabunyongko atau nyono hum ing alladzina. Al jahilu sapa wong kang ora weruh nyongko agniya ing pira-pira wong suki minatafub saking garaksa ora njaluk. Ta'rifu berusira hum ing alladzina. Ta'rifu berusira hum ing alladzina bisimahum kalawan tatengere alladzina. Bisimahum kalawan tatengere alladzina la yasaluna ora jaluk sapa alladzina annasa ing menungso. La yasaluna ora jaluk maksa sapa alladzina annasa ing menungso ilhafan kalawan maksa temenan.
La yas'aluna aran jalu sapa alladzina anna saing menungso ilhafan kalawan maksa temenan. As-sadaqatu utawi pira-pira sedekah iku lil fuqara iku tetep kaduwi pira-pira wong fakir. Alladzina nyatane wong akeh usiru kang den sengker sapa alladzina fi sabilillah ing dalem perang belo agamane Allah. Karena berperang terus, karena cari ilmu terus, la yastati'una ora kuasa sapa alladzina darban ing lungo dagang, darban ing luno kana dagang. Darban ing lungo kanggo dagang fil ardi lem bumi, karena waktunya dihabiskan untuk berperang atau waktunya dihabiskan untuk mencari ilmu, maka mereka boleh menerima sedekah. Ya sabu nyono hum ing alladzina al jahilu sapa wong kang ora weruh nyono agniya ing pira-pira wong suki. Kenapa? Minat ta'affuf krana minat ta'affuf saking ngreksa ora jaluk. Mereka orang fakir itu disangka oleh orang banyak disangka kaya. Kenapa? Karena tidak minta-minta walaupun dalam keadaan lapar, keadaan kekurangan tetap ta'affuf, menjaga diri untuk tidak ngemis, tidak minta-minta. Oleh mereka yang tidak tahu, mereka orang fakir itu disangka kaya, diduga agniya. Kenapa? Karena tidak minta-minta. La yasabu nyono hum ing alladzina al jahilu sapa wong kang ora weruh nyono agniya ing pira-pira kang suki minat tafuf saking ngreksa orang jalu. Ta'rifu berusirahum ing alladzina bisimahum kelawan tatengere alladzina la yasaluna orang jalu sapa alladzina anna saing monongso ilhafan kalawan maksa temenan. Kalau minta pada manusia mereka itu tidak maksa, diberi iya tidak diberi iya. La yasaluna orang jalu sapa alladzina anna saing monongso ilhafan kalawan maksa temenan. Wa qala ta'ala lan da'u sapa Allah ta'ala walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yakturu wa kana baina dzalika qawama. Walladzina lan wong akeh idza anfaqu taklani nginfakaken. Walladzina lan pira-pira ngakeh idza anfaqu taklani belanjaaken sapa alladzina. Idza anfaqu taklani belanjaaken atau nginfakaken sapa alladzina lam yusrifu ora israf ora leluwian sapa alladzina. Lam yusrifu ora israf ora berlebihan sapa alladzina. Lam yusrifu ora leluwian atau ora israf sapa alladzina. Walam yakturu lan ora ngirit lan ora ngerupakaken walam yakturu lan ora ngirit sapa alladzina. Walladzina lan wong akeh aida anfaqu takalanim belanjaaken sapa alladzina lam yusrifu ora israf ora leluwian sapa alladzina walam yakturu lan ora ngirit sapa alladzina. Sederhana. Kalau belanja tidak terlalu boros, ya tidak terlalu ngirit, sedang-sedang iktisad. Umpama royal itu 10, berarti itu ambil 5 gitu. Tidak terlalu boros, tidak terlalu ngirit. Wa kana lan ono apa infaquhum. Wa kana lan ono apa infaquhum. Wa kana lan ono apa infaquhum baina dzalika. Ing dalem antarane apa? Israf lan dan iktitar. Wa kana lan ono apa infaquhum baina dzalika ing dalem antarane israf lan iktitar, antara boros dan ngirit. Wa kana lan ono apa infaquhum baina dzalika ing dalem antarane mengkono-mengkono israf lan iktitar atau boros lan ngirit. Qawaman iku sedengan, qawaman iku jejeg atau qawaman iku sedengan. Mereka berbelanja kalau berinfak sedengan, tidak terlalu boros, tidak terlalu ngirit, tengah-tengah. Khairul umur ausatuha. Wa kana lan ono apa infaquhum baina dzalika ing dalem antare mengkono-mengkono israf lan iktitar atau baina dzalika ing dalem antarane israf dan ngirit. Qawaman iku jejeg atau qawaman iku sedengan. Wa qala ta'ala lan dawu subhanahu ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtul lan ora ndadiaken ingsun Allah. Wa ma khalaqtul lan ora ndadiaken ingsun al jinna ing jin wal insa lan menungso illa liya'budun angin akhir nyembah sapa jin lan insi. Wa ma khalaqtu
lan ora ndadiaken ingsun al jinna ing jin wal insa lan menungso illa liya'budun angin akhiri nyembah sapa jin lan insi ma uridu ora ngarepaken ingsun minhum saking jin lan insi min rizkin saking rizki ma uridu ora ngarepaken ora njaluk ingsun ma uridu ora ngarepaken ingsun minhum saking jin lan insi min rizkin saking rizki wa ma uridu lan ora ngarepaken ingsun Allah wa ma uridu lan ora ngarepaken ingsun Allah ayut imuni ingin to aweh ingin to maringi panganan sapa jin lan insi ning ingsun katanya Allah ma uridu ora ngarepaken ingsun minhum saking jin lan insi min rizkin ing rizki wa ma uridu lan ora ngarepaken ingsun Allah ayut imu ingin to maringi panganan sapa jin lan insi ning ingsun. Saya tidak minta rizki untuk saya dan untuk pribadi mereka dan lainnya. Wa ma uridu ayut imun, begitu pula kami tidak minta agar mereka memberi makanan kepada saya. Wa ammal ahadisu, ana pun utawi pira-pira hadis fataqaddamah moko wis ingin mu'dhamuha opo agung-agungnya hadis. Wa ammal ahadisu, ana pun utawi pira-pira hadis kang nerangaken kona afaf iktisad itu fataqaddama moko wis dingin mu'dhamuha opo agung-agungi ahadis fil babaini ing bab loro as-sabiqone kang wis dingin karuni. Wa amala hadis ana pun utawi pira-pira hadis amana pun utawi pira-pira hadis fataqaddama moko wis dingin opo mu'dhamuha opo agung-agungi ahadis atau ake-ake hadis mu'dhamuha apa ake-ake hadis fil babaini ing dalem bab loro as-sabiqa ini kang wis dingin karuni wa mimma lan saking bab lam yataqaddam kang durung disi apa ma wa mimma lan bab lam yataqaddam kang durung teka apa ma wa mimma lan saking hadis lam yataqaddam kang ora dingin apa ma wa ammal hadis ana pun utawi pira-pira hadis kang nerangaken kona ila akhirih fataqaddama moko wis dingin mu'dhamuha apa ake-ake hadis fil babaini ing dalem bab loro as-sabiqa ini kang disi karuni wa mimma lan saking bab lam yataqaddam kang durung dingini apa ma an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala laisal ghina an kasatil arad walakinnal ghina ghinan nafsi muttafaqun alaih. An Abi Hurairah dia ceritakan saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu mugi-mugi ngridoni Allah subhanahu anhu saking Abu Hurairah. Abu Hurairah anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam ing ucapan laisal ghina an kasatil arad. Laisa uraono al ghina apa sugi. Laisa uraono al ghina apa sugi iku an kasatil arad iku saking akeh arta al arad al arta. Laisa uraono al-ghina apa sugi iku angkasratil arad iku tetep saking akeh arta. Laisa uraono al-ghina apa sugi angkasratil arad iku tetep saking akeh arta. Walakinnal ghina tetapi ni satune kang aran sugi utawi sugi walakinnal ghina tetapi ni utawi sugi iku ginan nafsi iku sugini ati walakinnal ghina lan tetapi ni sugi tetapi ni apa sugi atau utawi sugi ghaniyun nafsi iku sugini ati walakinnal ghina tetapi ni utawi sugi iku ghaniyun nafsi iku sugini ati utawi hadis muttafaq alaih. Al arad utawi lafal arad bi fatil aini iku tetep kelawan fatha aini war ra'i lan ra'i. Al arad utawi lafal arad iku bi fatil aini war ra'i iku tetep kelawan fathah ain war ra'i lan ra'i. Huwa utawi arad, huwa utawi maknane arad al malu iku arta. Al arad bi fatil aini war ra'i huwa utawi arad al malu iku arta. Laisa uraono al-ghina kang aran sugi iku an kasratil arad iku tetep saking akeh arta.
Secara hukum, secara agama yang dikatakan kaya bukan yang orang banyak hartanya, tapi yang dikatakan kaya secara agama adalah kaya hati. Punya atin berarti gitu ya. Kalau kaya hati, hatinya banyak gitu. Hatinya senang. Apa kaya hati? Hatinya tidak gelisah, tidak susah gitu. Hatinya apa? Sejahtera hatinya, gembira, senang gitu. Jadi walaupun banyak harta, belum tentu hatinya gembira. Ya begitu juga orang yang gembira hatinya belum tentu banyak harta. Sama-sama tidak tentu. Ya kadang-kadang orang yang banyak harta ya bisa juga hatinya senang. Juga bisa orang yang tidak banyak harta hatinya juga senang. Jadi yang dikatakan kaya secara agama adalah apa? Kayanya hatinya tidak rupek, tidak sempit, hatinya tidak sempit, senang, qanaah, menerima apa adanya, senang hati. Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. An Abdullah, dia ceritakan saking Abdullah bin Amr radhiya mugi-mugi ridhoni Allah subhanahu anhu saking Abdullah lan Ibnu Umar Ibnu Amr. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasulullah ing ucapan qad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qanahu Allahu bima atahu. Allahumma ja'alna minhum. Qad aflaha teman-teman beruntung, teman-teman bejo. Qad aflaha teman-teman bejo, teman-teman beruntung, man sapa wong aslama kang manjing Islam sapa man. Qad aflaha teman-teman bejo, teman-teman beruntung, teman-teman bahagia man sapa wong aslama kang manjing kang mlebu Islam sapa man. Di samping itu setelah memeluk agama atau sudah masuk Islam, warusika lan den paringi rezeki sapa man. Waruzika lan den paring rezeki sapa man kafafan ing kecukupan, dan diberi rezeki cukup, makan cukup, pakaian cukup. Baik terus aki boleh beli kendaraan cukup, haji cukup umpama, tapi ndak begitu ndak. Qad aflaha teman-teman bejo man sapa wong aslama kang melebu Islam sapa man, wa ruzika lan den paringi rezeki sapa man kafafan ing kecukupan, wa qanaah lan maringi sifat qanaah, lan maringi sifat nerimo, wa qanaah lan maringi sifat nerimo hu ing man Allah subhanahu nerimo bima kelawan rezeki ata kang maringi sapa Allah ing man, wa qanaah lan maringi sifat qanaah kan bahasa Arab. Wa qanna lan maringi sifat nerimo sapa Allah hu ing man Allah subhanahu bima kelawan rezeki ata kang maringi sapa Allah ing rezeki hu ing man, bima kelawan arto ata kang maringi sapa Allah ing man. Itu sungguh beruntung, sungguh berbahagialah orang yang telah memeluk agama dan diberi kecukupan rezeki dan diberi rezeki yang cukup, serta diberi sifat menerima atas rezeki yang ada. Itu sungguh beruntung orang yang memeluk agama Islam, rezekinya dicukupi Allah, lagi-lagi diberi sifat menerima. Kalau tidak diberi sifat qanaah bahasa Arabnya, kalau tidak diberi sifat menerima oleh Allah, semakin banyak artinya semakin tidak puas. Kalau oleh Allah tidak diberi sifat qanaah, walaupun puluhan juta, ratusan juta, bahkan miliaran juta umpama, tapi oleh Allah tidak diberi sifat qanaah, tetap tidak merasa puas. Sebaliknya, walaupun sederhana cukup, tapi oleh Allah diberi sifat qanaah, maka itulah yang bahagia. Makanya di sini qad aflaha man aslama wa ruzika kafafan wa qana Allahu bima atahum. Sungguh beruntung orang yang beri kecukupan rezeki atau yang beri rezeki cukup serta diberi hati menerima, walaupun apalagi banyak, walaupun sederhana, atau bahasa kasarnya walaupun sedikit, apalagi banyak, diberi banyak lagi lagi diberi sifat qanaah. Wah, itu tambah itu ya, ngalah embu itu berarti, ngalah embu apa? Salah soki pagi qanaah, ya tambah bagus itu.
Sedikit aja, cukup saja, asalkan diberi sifat qanaah, ini sungguh bahagia, sungguh senang. Rawahu nyeritakan ing hadis sapa Muslimun sapa Imam Muslim. Wa an Hakim bin Hizam, lan nyeritakan saking Hakim bin Hizam. Radhiyallahu anhu mugi-mugi ridhone Allah subhanahu anhu saking Hakim bin Hizam. Qala dawu sapa Hakim bin Hizam. Ing ucapan ila sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'altu njalu ingsun. Njalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Hakim. Ing ucapan sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila akhirih. Mananya sa'altu njalu ingsun. Njalu Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa'atoni mongko kari maringi sapa Rasulullah ne ing ingsun. Sa'al tunjalu ingsun Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'atoni moko kari maringi sapa Rasulullah ni ing ingsun. Kemudian sa'altu summa sa'altu fa'atoni. Summa sa'altu moko kari njalu ingsun hu ing Rasulullah. Minta lagi. Setelah minta pertama minta lagi, kembali kedua minta lagi. Summa sa'altu moko kari njalu ingsun hu ing Rasulullah. Terus fa'atoni mongko kari maringi sapa Rasulullah ning ingsun. Summa sa'altuhu mongko kari njalu ingsun ing Rasulullah fa'atoni mongko kari maringi sapa Rasulullah ning ingsun sampai 3 kali. Pertama, kedua dan ketiga Hakim minta ke Rasulullah tetap kedua, ketiga, kedua, ke satu, kedua dan ketiga tetap oleh Rasulullah masih diberi. Summa sa'altu mongko kari njalu ingsun ing Rasulullah fa'atoni mongko kari maringi Rasulullah ni ing ingsun. Summa qala mongko kari dawuh sapa Rasulullah. Summa qala mongko kari dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Hakim, inna hadzal mala khadirun hulwun. Faman akhadahu bi sahwatin nafsi burika lahu fihi. Wa man akhadahu bi syarafi nafsin lam yubarak lahu fihi. Qala dawu summa qala moko kare dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing ucapan ya Hakim. Ya Hakim, hai Hakim. Inna hadzal mala satuhuni ikil arto. Inna hadzal mala satuni ikil arto khadirun. Iku khadir, ijo, indah. Khadirun indah atau ijo. Inna hadzal mala satuni ikil arto khadirun iku ijo. Hulwun tur manis. Kim Hakim, dunia ini adalah mengkilat biru hijau, menghampar menghijau dan manis, mempesona, indah. Inna hadzal mala satuni ikil arto khadirun iku khadir ijo, hulun tur manis. Gemerlap dunia itu adalah hijau serta manis. Maka faman akhadahu maman moko utawi sapane wong akhadha melamun ngalap soman hu ing emal bisa wati nafsin kelawan loman ati. Famana moko utawi sebenarnya wong ada kang ngalap sapa man hu ing emal. Faman moko utawi sebenarnya wong ada kang ngalap sapa man hu ing emal bisa khawatin nafsi dengan lomani ati burika. Burika moko den barokai lahu maring man fil mal. Burika moko den paringi barokah sapa lahu man fil mal. Faman moko utawi sebenarnya wong akhadha kang ngalap sapa manhu ing mal bisa khawan nafsi kelawan ati kelawan lomane ati bisa khawatin nafsi kelawan lomane ati maka burika moko den paringi barokah moko den barokai moko den paringi barokah sapa lahum man fihi lemal. Tapi sebaliknya waman lan utawi sebenarnya wong akhadha kang ngalap sapa manhu ing mal bi israfi nafsin kelawan israfi ati kalawan leluyane ati. Paman utawi sebenarnya wong akhadha iku kang ngalap sapa man hu ing mal bisrafi nafsin kalawan israf. Bisrafi nafsin kalawan israfi ati lam yubarak lahu. Lam yubarak moko raden barokah sapa lahu man fihi ilmal. Lam yubarak moko raden paringi barokah sapa lahu man fihi ing dalem mal. Wa kana kalladhi wa kana lan ono sapa man aqadah wa kana lan ono sapa man kalladhi kaya wong yakulu kang mangan wa kana lan ono sapa man aqadah bisrafin wa kana lan ono sapa man aqadah bisrafin kalladhi kaya wong
ya kulu kang mangan sapa man tapi wala yasba'u lan ora warak sapa man. Wa kana lan ono sapa man iku kaladi iku kaya wong ya kulu kang mangan sapa ladi wala yasba'u lan ora warak sapa man. Wal yadul ulya utawi tangan kang maringi, tangan yang ada di atas. Wal yadul ulya utawi tangan kang ora dukur atau utawi tangan kang maringi. Wal yadul ulya utawi tangan kang ono dukur atau wal yadul ulya utawi tangan kang maringi, kalau memberi kan ada di atas. Wal yadul ulya utawi tangan kang ono dukur khairun iku luwih apik, khairun iku luwih bagus min yadi sufla tinimbang tangan kang ora ngisor. Min yadi sufla tinimbang tangan kang ono ngisor, minal yadil sufla tinimbang tangan kang nerimo. Min yadi sufla saking tangan kang ngisor. Wal yadun ulya utawi tangan kang ono dukur iku khairun iku luwih bagus min yadi sufla tinimbang tangan kang ono ngisor. Katanya Rasulullah setelah hakim minta 3 kali kepada Rasulullah, kemudian Rasulullah bersabda, wahai hakim, sesungguhnya harta benda itu atau dunia itu tampaknya hijau indah, lagi-lagi mempesona, hulun manis. Maka barang siapa yang menyikapi dunia itu dengan dermawan, dengan loman, dengan lampe, maka hartanya akan diberkahi, akan diberi barokah. Kalau menyikapi atau menerima atau menyikapi harta itu dengan dermawan, dengan suatu nafsi, maka akan turun berkah dari Allah. Wal barokah ziyadatul khairi ilahi, tambahan dari Allah ya. Wal barokah itu aziyadatul khair al ilahi, tambahan kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau barokah itu nempel ke harta, maka hartanya akan diperlancar oleh Allah. Kalau barokah itu nempel ke ilmu, maka ilmunya akan diperbanyak. Kenapa? Karena dapat barokah. Barokah ziyatul khair al-ilahi, tambahan atau kebaikan yang diberikan oleh Allah kepada seorang yang dikehendaki. Itu barokah namanya. Makanya kalau harta dihadapi atau disikapi, diterima dengan loman, dengan dermawan, maka hartanya akan diberi barokah. Artinya akan diperlancar hartanya, itu akan ditambah terus oleh Allah Ta'ala kalau menyikapi harta dengan dermawan. Tapi sebaliknya, waman akhadahu bisrafi nafsin lam yubarak lahu fi. Barang siapa menyikapi harta benda disikapi dengan cerai ya atau kikir, maka hartanya jauh daripada keberkahan. Walaupun kelihatannya banyak pemasukannya, tapi insya Allah lebih banyak pengeluarannya, atau penderitaannya lebih banyak, atau hatinya semakin sempit kalau orang hartanya tidak diberkahi. Kalau barokah itu, makanya harus sederhana menyikapi harta, sikapi dengan loman. Waman aqadu bisrafi nafsin lam yubarak lahu fi wa kana kalladzi yaqulu yasba. Seperti orang makan tidak mau kenyang, itu kalau tidak barokah. Makan tapi tidak kenyang, tidak barokah. Walaupun habis 2-3 piring, tapi tidak mau kenyang. Kenapa? Karena tidak barokah. Wal yadul ulya khairum min yadis sufla. Tangan orang yang memberi yang ada di atas jauh lebih baik dan lebih mulia di sisi Allah daripada tangan yang ada di bawah, atau daripada tangan orang yang menerima yang ada di bawah. Makanya kan ada doa itu ya. Jadikan ya Allah tangan saya tangan yang di atas gitu. Dan janganlah jadikan tangan kami tangan-tangan yang ada di bawah. Artinya jadikan orang yang dermawan. Ya, kita bersedekah sesuai dengan kemampuan kita. Andi 1, andi 1000, andi 10 bagi 1000 gitu. Atau andi 10.000 bagi 500 gitu. Tidak maksa. Dermawan itu kan menurut kemampuan. Ya cek ngukur benar yang jutaan. Kita mampu andi 1000, andi 10.000 lah, atau 100.000 umpama, 5.000-nya berikan, atau 10.000, 500-nya berikan gitu. Berlatih. Qala hakim ilahuna al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.